Ini kebetulan terus banyak Mas Basuki ya. Mas Audio Suren duduk. Sugeng dalu. Sugeng mirsani live streaming. Pak Manan, putih Bapak Manan. Pak. Monggo mana Bapak Manan? Oke, lah iki wonge. Pak Tias pangkat modo Pak Tias iki wonten pangkat modo sing dalu Pak Tias iki wonten pangkat modo umpama aku rawati dosa lara tak wales lara kaya tatu sing tak tampa aku ra mantol umpama aku ra duwe rasa aku lila kowe nyanding wong liya nanging hati wis kadung tresno kowe milih wanita liya apa ora eling nalika semono susah seneng bareng kabeh dilakoni eling yo kowe eling yo kowe eling janji tresnamu
mak jedor Dor. dor ana bana baca wah iki mesti rezeki teko mak jedor mak jedor mak jedor dor batu pecah maneh jek esuk buka tukang tambale jek tumpuk Owe. tak enteni jok esuk Owe. karo mangan gethuk Owe. enteni bakul tambal ban tumpuk Oh, sampai esuk